lokasi selanjutnya di Sukoharjo. Kelepangan sak puluhan lha kuwi wis mulai. Iya nggih. Betul. Buat golek pangan kepane anake wong. Kopi rek nggo. Leren Pak. Tak mengintip. Meh, ligone ngemper. Ora enak gendeng ngene iki wah. Nyawang ngarepan kebon. Wah, ndak penake sore-sore ini. Kurang siji kok. Kopi ini nanti. Kopi apa? Kopi. Geremnya. Bersibukan karo sapa? Bayi parci kupukan dari sopo. Usung-usung yuk. Merantau ya? Merantau yang Gunung Kidul. Gunung Kidul bagian Rogo Tengah. Ganyong jan ada Joni. Ngopo salaman barang ini ngopo? Lalu dewe turu kabeh. Iki sing ulang tahun kan Seva, Elena, sapa? Fredi, Fradela. Sing di Ben. Sing ungu. Seva. Sing pink. Elena. Sing Elena. Freddy. Fradila. Sing tambah. Paham. Kasih banget. Wong edan. Paham. Pas. Cah, kelunyatan. Kepen ya kenyataan acara ulang tahun tak syukuran deh gak kikoh acar sifat story movie ya wis artis selanjutnya ada Elon, Nita dan Caca Garosa. Status pandem mandiri kolaborasi.
Apa ta? Ta. Katae ngopo? Borali borolomo. Ngopo iki? Ngene-ngene ngopo? Kuming. Ini lagi nonton dari Spanyol ini kita akan menggali nonton dulu. Ini aman. Woy elektron. Sangar so. Satu pro tahu pro lainnya. Aku ini mau bikin satu melu meneh. So ganjel, so ganjel, so ganjel. So ganjel, so ganjel, so ganjel. Ngarso. So ganjel, so ganjel, so Augusta. Ingkang iki saking Kabupaten Serakil. Mangan neh apa kok? Mangan neh apa? Ini dalukan kan niku. Kan mangan iki. Kecaos. Suko kali suko. Kalas dia prasut. Oh, sapa kok? Perkewo. Perkewo. Sadaya ibu mawon matur, kalau kan samawan. Kok dak diceluk? Amane ora ono. Aku gak petok kowe rong dino. Mampir. Ngendi? Mah ngendi? Iki to. Oh, mah iki. Alhamdulillah. Ngapusi. Alhamdulillah. Tata. Sorry, aku kleru. Ora, iki bener. Lali yo. Bener ya, ngono wingi garapane yo ning kok. Kleru, mung ra kelingan. Lewer, greno, gre wong telu. Gre wong telu. Yo. Weh, melu rene apa rono? Wis iso pakel sapa? Wis iso pakel sapa? Wis iso pakel sapa? Lah, pakel tata. Hael rota ra main. Rota. Hael rota gak main. Sesa wakil tata saya esok. Lu makan HL rusa esok. Turukin aja ya. Aku melu kowe rek. Bang, turu ah. Tau bali ngopo bali. Melu kowe. Ngat ya, Dek. Ngat motor. Lah, di mendol bareng sapa? Ae dhewe. Wong papa dadi wisan. Dipun. Tak goi, Mas. Iya ya, Jess. Ya papa tak bajis kan papa. Jess ini asin. Makate kan 5. 5 karo sapa? Kalau Mbak Galuh. Eh, Mas Gan, mampir. Lah, mampir. Nah, ora. Gimikmu iki lho. Gimikmu. Enggak gayo. Enggak gayo. Wis ra gayo kok saiki kok. Yo saiki. Ibu kene, Mas. Turu kene. Ade ya, Mas. Kita pulang, sesok dangdutan. Salam bahagia. Asyik, Pak. Ya, ayo pokoknya darurat.